nang ya. Wah, gembesa tak kompo wae ya. Saate ngetok ke kentong ajaib. Wah, mantap. Langsung gas. Beh, helmku. Apa ya? Helmku belekke. Saya Pak Ge ngejek ra duwe duit. Aku ora ada duit kok. Enggak tak bagi santai. Ngomong ke sing jantan sithik ngono lho. Ben lanang ketok. Oh iya. Oh, lambemu. Lambemu ki. Aduh. Engko tak bagi ya santai wae. Ngene kene. Bagi piro? Aku 90% gue 10% piye? Si O. 90%. Aku 10%. Gundulmu kuwi. Piye wis adol sih yuk. Oh, ya wis ra. Aku kan ra pinter matematika. Tuh. Apa kilo? Nah, masa aku nih aja.